kula tak nerangno secara ilmiah. Terus ulama niku saalim-alime iku mesti duwe niat takbih. Takbih ngelek-ngelek barang ya terus tenanan. Nak muji barang ya tenanan. Nah Sufyan Ats-Tsauri termasuk tipikal ulama sing nak ngenyek dunya untuk ngamek. Ini wis pancen jenise ngoten, jenise tiyang ngoten. Tapi memang itu jarang wong rapati ngungseng dunya. Tapi secara ilmiah itu ada problem. Problemnya adalah faktanya kowe sangu akhirat mau ndak mau harus lewat dunia. Kowe iso nyumbang masjid ya nak di duit, nyumbang fakir miskin yatim ya nak di duit. Sehingga dawuh-dawuh yang mengkritik dunia itu butuh sarah, termasuk oleh Syekh Nawawi Banten atau oleh ulama sarah supaya seimbang. Mati seimbang itu ketika dunia dikritik itu dunia yang apa? Ketika akhirat dikritik itu akhirat yang apa? Akhirat lah itu kadang dikritik oleh ulama. Salahno wong istighfar terus saking wedine mati suul khotimah. Bicara kalau jadi gurune ya tak PHK tenan. Wamuk tenan. Karena istighfar tok itu tidak solusi. Piye-piye dunia butuh pengajaran, paham nggih butuh sedekah. Terus kowe kepengin husnul khotimah mau istighfar tok sanate ning ndi? Ra enak medhit istighfar, kiai alim ra mulang istighfar, can nom-nom ra tau ngurusi masjid cukup apa? Istighfar, mboke lara dibaro cukup istighfar, bojone kelaparan cukup istighfar. Wah mesti tak buaya ngawuti santri ngono. Artinya makanya sampai Imam Ghazali ngendikan kowe nak maca ayat Quran ketika nerangno ayat-ayat pangeran kowe eling akhirat, kuwi ora bakal dadi wali. Karena kamu akan sangat egois, napa? Akan sangat egois. Dan kula yo ora seneng ana wong ameno nangis akhirat yo ora seneng. Akhirat sing ndi sapa maksudnya? Akhirat ketakutan apa akhirat golek ridane Allah? Nek kowe golek ridane Allah ya nak maca tasbih sing fase. Misalnya Allah cerita ning dadi piyambak. Nggih misale Allah cerita ning dadi piyambak, misale afara'aitum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnul khaliqun. Kowe kok ora mikir mani sing dadi wong iku sing gawe aku apa kowe? Sperma sak sel-sele sing gawe aku apa kowe? Terus kowe nuangin hak eling neraka. Pangeran yo ora seneng. Kowe tak terangno ilmu kok malah nangisi neraka. Kowe kriminal itu. Akhirnya apa? Orang tidak mengenali Allah haqqa ma'rifati. Orang enggak kenal Allah, kapasitas Allah kaya apa. Mau mergo terobsesi akhirat. Mengenai jari Imam Ghazali termasuk pinter setan, wong nak sholat maca Quran dilingno akhirat, akhirnya lupa ayat sing dibaca. Padahal ayat sing dibaca itu muji-muji Allah. Kowe ora peduli. Maca alhamdulillah rabbil alamin. Mestine kan ki bangga bahwa segala puji milik Allah dan Allah itu Tuhan semesta alam. Ora ono zat sekuat Allah, ndak ada selain Allah kecuali dalam kendali Allah. Enggak ada sesuatu yang di atas Allah. Mestinya hatimu kan ngono, malah ora. Gusti pokoke sementing swarga, dari Rabbil alamin ora dimaknani Rahman Rahim. Wah, iku kurang ajar tenan yakin tak jamin. Nah, seperti itu enggak boleh. Artinya kita ya mulane tidak orang baik, orang yang demi akhirat ninggal dunia demi akhirat. Semuanya harus terkontrol. Urip iku kabeh li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Jadi kabeh penjelasan ilmiah agar kamu berkesimpulan, saya ulang lagi, semua kejadian di alam raya ini agar kamu berkesimpulan li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah kuwasa wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma, dan Allah itu luar biasa pengetahuannya. Tapi mbek kowe mbok simpelno ya mau. Mana wong sing sholat nangis ning akhirat itu cara dadi wali ya amatir. Muga-muga ya malah ora. Karena tadi apa ya, haknya Allah itu ndak ada. Dia hanya nangisi dirinya nang mlebu swarga. Gak ono komitmene blas sampai pangeran. Itu ndak boleh seperti itu. Meskipun ya saleh dibanding wong ning dalan-dalan ya saleh, tapi ya aja nyaingi saleh wong alim-alim. Ora kelase. Karena tadi itu masyhur itu di kitab Tadabburil Quran itu ulama-ulama ngendikan ojo geman kowe demi eling akhirat meninggalkan ayat yang sedang kamu baca, sementara ayat itu fiha mahamid wa fiha tasabih wa fiha takbirat, sementara ayat itu ada pujian-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi misalnya Allah memaklumatkan dirinya ma indakum yanfadu wa ma inda wahibak, apa wae sing mbok miliki mesti ilang, sing ra bakal ilang sifatnya Allah atau apa-apa yang ada pada Allah. Misalnya Allah di sifat Qadir, berarti selawase Allah gitu apa? Qadir. Allah di sifat Alim, selawase Allah ya Alim.
Sekali sesuatu itu indallah misalnya ikhlas ya akan abadi. Ya aku ora mbok pikir, pokoke kabeh ayat itu kesimpulannya sementing kula mlebu swarga Gusti semen. Ya jangan malaikat Jibril ya tersinggung. Mosok 30 juz artine sementing kula mlebu swarga. Ya kelakuan-kelakuan itu marah ini. Jadi ya proporsional saja bakas akhirat ya terus kita minta supaya husnul khotimah. Engko nyifati Allah kowe njaluk supaya wong sing ma'rifatullah haqqa ma'rifati. Aja sampai kita mlebu ayat wa ma qadaru wa haqqa qadri. Kita tidak bisa menghormati Allah sesuai kapasitasnya Allah. Iku aja sampai. Mulane kula niku rapati seneng bakas akhirat teman-teman niku rapati seneng. Perkarane kuwatir nyifati ku Allah gak pati fasih. Jadi wong nomor siji kudu fasih nyifati Allah Subhanahu wa taala. Meskipun kita sebagai manusia ya kepengen mlebu swarga. Dunya melarat suwi ya repot. Wis lara kabeh lah ning dunya. Dadi paham ya dadi kudu kok Imam Syafi'i lho kondang. Imam Syafi'i ini cita-citane jare. Umpama Gusti kula mlebu neraka niku pikiran kula nu namung setunggal, tetep kula badhe maca tasbih nyuwun jenengan. Masyhur itu. Kalau gada siiran Imam Syafi'i kata kalau gada Diwanul Imam Syafi'i. Oh nu nak muji pangeran Masya Allah tenan. Kalau gada nama Diwanul Imam nama Syafi'i. Kalau tiap badhe dilem niku sering kula waca. Niku nak muji pangeran niku beliau cerita orang-orang baik, seorang lagi beliau cerita orang-orang baik. Ketika beliau cerita orang-orang baik terus cerita rojae ning Allah. Di antara kalimatnya ngeten fa in tantakim minni falastu bi ayisin. Jadi setelah muji-muji Allah setelah muji-muji Allah itu laqad mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wahudul ala'i wal qudusi. Saya tahu betul ya Allah bahwa engkau itu zat yang pemberi nikmat dan engkau zat yang maha suci. Terus beliau ngendikan wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Kula nak badhe tilem, takallab itu badhe tilem molak-malik. Imam Syafi'i asline koyo kowe nek turu ora iso, tapi kowe kan mikir utang, mikir kasus-kasus semua. Imam Syafi'i nek turu ora iso perkarane antarane wedi eling pangeran. Wong kok ape turu, kok aku ora lali pangeran. Tapi wong kok ora turu, kok aku ora istirahat. Dadi takallab tuh. Kok cara wong Jawa glebakan, ape turu glebakan. Tapi glebakan Imam Syafi'i lho, coba yang koyo kowe. Iku ndikane wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Kula glebakan ra iso turu Gusti mergo eling jenengan bainan nafsi antara jiwa saya wan nafasi lan ambekan kula. Bisa ambekan dadi tasbih, ambekan dadi tasbih. Mulane naumul alim tasbih, turune wong alim tasbih. Ora kaya kowe turu rokokan. Rokokan terus ora ndok ngantuk nganti tangane kobok. Terus wiridane gak subhanallah. Waduh. Innalillah tenan kok ana wong urip ngono. Tapi wis ra bakat wali diapane. Tapi kalau wis muga-muga sepuro pangeran. Ya sepuro ya ora apa-apa kelakuane ngono. Terus di antara syair gini, ketika muji terus fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa inta kholat nafsi bi jurmin jahannam. Ini kula maca nganti hari. Fa in tantakim minni, engkau zat yang sangat sayang pada saya. Kalau suatu saat engkau menyiksa saya, tantakim dari kata niqmah iku maknane siksa. Falastu bi ayisin, kula boten ngarah putus asa mbek rahmatin jenengan. Wa inta kholat nafsi bi jurmin jahannam. Meskipun karena salah saya harus di neraka. Tapi saya di neraka itu sesuatu yang terkait saya. Saya ini enggak hal yang abadi. Tapi rahmati jenengan hal yang abadi. Kalaupun saya tetap di neraka, saya tidak akan putus asa dari rahmat jenengan. Jadi Imam Syafi'i itu orang yang sangat-sangat sufi. Cuma sing mbok royo wae Imam Syafi'i ahli fikih tok. Mengenai fikih iki ya ora paham mudo wae. Di Imam Syafi'i sampe fa in tantaqim minni falastu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Sampai seperti ini. Terus beliau mulai muji-muji pangeran. Wong apik iku sapa? Fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih wa fi siwahu kana fil wara ajama. Wong apik iku apa? Wong sing fasih ketika muji pangeran. Jadi Imam Syafi'i kok ana wong kiai mulang, nek muji pangeran kok fasih, wong apik. Tidak fasih muji akhirat, fasih muji swarga, iku biasa. Bangunnya swarga ora mbok puji. Ngene bojo elek ora wani wayo ning swarga wayoan akeh, halal kabeh, gak cerewet kabeh, gak butuh blonjo. Kabeh bangunnya ora mbok puji. Mesti muji akhirat ya
ya biasa wae standar. Tapi nak muji Allah fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih. Orang yang sangat cakap ketika muji pengiran. Wa fi ma siwahu fil waraka na ajama. Nah, tidak bakas barang liya iku ajama iku ora pati iso. Nah, jadi itu lah kita ini punya imam fil fikhi kita adalah Imam Syafi'i. Tapi beliau juga imam sing ahlul ma'rifat. Jadi beliau punya diwan yang di semua itu muji-muji pangeran sampai akhir hayatnya. Itu siiran yang ditulis Imam Syafi'i. Biasanya enggak ditulis beliau, ditulis murid-muridnya di akhir hayatnya. Jadi kalau nanti anak kula, bojo kula ini ada 1 2 sing tak kon ngapal sairan Imam Syafi'i mergi napa nggih tabarruk. Ora koyo kowe, ana sapa mazhab Syafi'i jebule kedunyan mazhab sing ndi? Mazhab napa? Mazhab sing ndi menamune anut ora jelas no. Jadi Imam Syafi'i sange senenge pangeran ngoten. Lakot mananta ala qalbi. Jadi lakot mananta teman-teman paring panjenengan ala qalbi ing atase ati ingsun. Bi ma'rifatin kelawan siji pengertian. Bi annaka nggih niku sak temene panjenengan iku dzul ala iku pangeran sing duweni pira-pira kenikmatan wal qudsi lan sifat sing bersih sangka salah. Ya Allah, pemberian engkau terbaik kepada saya adalah karena saya berkeyakinan bahwa engkau adalah Tuhan sing dzul ala yang banyak memberi apa nikmat. Tapi sing disyukuri Imam Syafi'i ora kok nikmate, makrifat nak Allah iku dzul ala. Jadi lakot mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wa dzul ala. Dadi nak kowe kan gak syukur be Allah dzul ala mergo kowe entuk nikmat pancen. Makomem kan ngono. Nek Imam Syafi'i gak dekne syukure be Allah mergo ngerti apa? Jadi syukur pertama itu lil ma'rifat, ma'rifatu wah. Lagi syukur kesekian mergo di duit. Ya iku Imam Syafi'i. Pengikutnya ya wallahu alam. Nah, ilmu itu akan dikontrol oleh ulama berikutnya. Ya mau misalnya dunia dikritik ente-entean ternyata dunia itu juga ada sisi baiknya. Kue nganti mlebu swarga ya barokah referensi perilaku kamu di dunia. Kue ngeritik dunia nemen-nemen masjid dibangun ya baik duit, madrasah baik duit. Makanya Imam Sufyan Ats-Tsauri ketika ngeritik dunia mesti diluruskan sama sare-sarenya. Ya yang dikritik yang perlu dikritik. Misalnya dunia itu jadi alat keburukan. Tapi nak misalnya jadi alat kebaikan, nikmatil matiyatu ad-dunya, kendaraan terbaik adalah dunia, maka gunakan yang baik tuballighkum al-akhirah, maka akan sampai akhirat secara benar. Ya mau misalnya aku saiki jek urip, mumpung jek urip aku tak maca tauhid, mumpung jek urip tak mulang, mumpung jek urip tak birrul walidain, mumpung jek urip tak bekti ambek ibu, mumpung jek urip tak ngitmai santri. Nah, itu namanya dunia yang dipakai alat irtihal. Kalau dipakai alat seperti ini ni'mal matiyatu ad-dunya fartakhiluha tuballighkum al-akhirah. Imam Sayyidina Ali ngendikan ad-dunya daru sidqin liman saddaqaha. Dunia itu tempat kebenaran bagi orang yang bisa mengelola secara benar. Ya karena tadi seperti misalnya dunyane para wali kok Abdul Qadir Jilani, Imam Syafi'i. Sauri-uripe ning dunya ndak apa para wali iku, memaklumatkan kebesaran Allah, memaklumatkan kebenaran Islam, memaklumatkan kebenarannya hukum-hukumnya Allah. Berarti dunia bagi orang-orang baik apa? Darusidkin apa? Darusidkin. Tapi bagi wong sing tukang bodoni sauri-uripe bodoni, kok bodoni iki ditutup bodoni menawa kowe ya daru kisbin apa? Jadi intinya dunia karek sing ngelola napa karek sing ngelola. Itu namanya sarah. Sarah itu mengkontrol semua dawuh-dawuh matan sing berlebihan. Nah, gunane sarah itu apa? Menyeimbangkan lagi, napa? Menyeimbangkan lagi. Oh, proporsinya gini. Ya kayak Quran lah. Quran itu memang mau tidak mau harus ditafsiri. Ada saat di mana Allah itu ngeritik bojo dikritik. Misalnya inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum. Bojomu musuhmu, bojomu anakmu kadang-kadang ya musuh. Ciri khas musuh adalah menghalangi dari kebaikan. Ya, bojomu ngalangi kowe kok kebaikan kan ya bolak-balik. Pengamal rawani, apa-apa rawani. Nah itu nak pas sisi itu ya harus dikritik, disebut aduwal lakum. Tapi ada sisi-sisi di mana istri itu dipuji pangeran. Allah nak darani bojoku swarga. Iku ning gone ayat wa yad'u ilal jannati wal maghfirati bisni. Iku jelas darani bojoku swarga kan wala amatum mukminatun khairum mim musyrikati walau ajabatkum sak teruse to. Ulai kayad'una ilan nar. Wong-wong kafir sing mbok dadekno bojo
Misalnya orang Islam kok rabi wong kafir, jari pangeran dawe, ulai kait una ilanar, kau kok rabi non Muslim, iku podo karo kau ajak-ajak moro neraka. Terus Allah dawe, wawahu yatu ilal jannah. Tapi Allah ngajak kowe iku ngawini mukminah. Lah kawin mbek wong wedok mukminah iku Allah istilahno ilal jannah. Jadi Allah nak muji bojo sudah langit. Tapi ning konteks pas berperilaku surgawi. Nah, pas berperilaku ngono iku ya Allah ngendarani ya aduan. Lah kowe karo bojomu ya ngono, kadang ya aduan iblis, kadang ya koyo wali tenan. Wes adekke ngamuk apa ya tak rungokno. Aku mumpung lagi wusul. Wusul mbahmu. Tapi intinya pokoknya ngaji kuncene sitok. Cek dawe Allah, cek Rasul, cek ulama. Nak ana dzamud dunya, ngenyek dunya ya dunya sing perlu dinyek. Yaiku dunya sing mbok ngurusi syahwat apa dunya sing mbok ngurusi syahwat nafsu. Nak ana dunya dipuji, ya dunya sing yutubal li hukum al akhirah sing iso nyampekno kowe. Ya kok kiai lah kadang suwantri kok gak nalar. Dalam banyak hal santri iku gak nalar. Misalnya nek dikongkon kadang ra paham nang jenenge bocah. Tapi kadang dipuji-puji. Zaman akhir api-api wong iku santri. Lah itu kan proporsional. Semua kalimat itu pasti apa? Proporsional. Misalnya ana wong muji hafid. Mau hafid itu apik ngene-ngene. Mergo sing jaga hafalane Quran iku hafid. Tapi kadang ulama yang ngritik, apa artinya hafid agak paham. Banyak kadang kenemen ora tau ngaji mau ngapal tok. Lah kayak seperti itu kan ada apa? Proporsinya, ada apa? Ada proporsinya. Ya sudah seperti itu tugasnya syareh. Napa tugasnya? Syareh. Makanya ketika Sufyan Ats-Tsauri ngenyek dunyo, ambek Senawawi dibenerno. Ngene lho, sakjane ora perlu dinyek kabeh. Nak posisine ngene. Lha iku jenenge syarah, napa? Jenenge napa? Syarah kados wau inna min azwajikum wa auladikum aduwal lakum. Istri bisa dikatakan musuh ya kalau menghalangi dari kebaikan. Karena penghalang kebaikan berarti posisimu musuh. Ya sudah hanya dalam konteks itu. Tapi saat bojomu bocah jamaah gelem, ngurmat anak gelem, bocah hormat tamu santri gelem. Lah ini kategori ini wa yatu ilal jannati wal maghfirati bi'idni. Ya sama Nabi nak ngritik wong wedok entek ngamet. Tapi ini sekali muji yo dunya iku mata wa khairu mata iha al mar'atus sholihah. Ya sudah seperti itu. Semuanya itu ada konteksnya, semuanya ada mawadenya. Ya gue ambek awakmu dhewe ngono, kadang ngilo puji-puji dhewe. Wong kok ganteng ngene. Wong kok wali ngene, wong melarat kok iso syukur wali tenan. Bareng rokok ra duwe ngenes. Wah. Ra sida wali. Wong ora duwe barang makruh kok ngenes. Akhirnya was gak wali blas. Tapi kadang-kadang ya syukur terus wali tenan. Wong kere kok iso syukur. Tapi bareng mau ora dirokok kok ngenes. Wah gak wali blas. Wong kelangan bau seton kok. Kok ngenes. Bau seton. Jadi wong sing ngaramno rokok nak darani rokok iku bau seton. Uyoe seton wong yoe kapan ora ero. Lan jare sing halal rokok sono-ono iku hadis maudhu. Ana setan kok nguyuh bareng. Seru repot kiai-kiai. Mergo dua kelompok besar. Sing halal rokok ya kiai top. Wong Mbah Makhrus Ali ku ya rokokan kabeh ya wong alim-alim top ya akeh sing rokokan. Wong alim-alim top wali kelapan atas sing ora seneng rokok ya akeh. Ki milih ndi? Aku jeeling dhisik ono wali terkenal men rokokan. Walhasil kiai sing wali sing ra rokok iku ngenyek. Mun-mun eling pangeran kok ngebal ngebuli pangeran. Nak wong eling pangeran kan yakin pangeran iku istilahno ning ngarepe. Aku ora muni ning ngarepe istilahno ning ngarepe. Kaya wong nak salat ora oleh ngidu ning ngarep. Dawe Nabi fa inna wa qibala wajhi idza shallam. Ke Allah ning ngarep ketika wong saiki mbok kebal kebuli. Singkat cerita wali sing rokok iku krungu. Jabe nak Allah laisa bimakan. Allah ora duwe tempat. Dadi ora kena kebulane rokokku. Wali kok bantah-bantah. Ya melati awalnya sabi makan utawa ono ya tapi jelas itu rokok lah iso dipuji dalam konteks iso dipuji ya mau ono wong itu rokok terus dikandani kena rokok terus mati kok rokok itu membunuh tapi wong iki rokok wis dadi ketok ya aku ora rokok malah mati mergo wis mendarah mendaging wah mati loro diinfus iku bareng bojone metu bolak-balik bojoku penting.
Iku bojone nunggoni ora wani muni tenan. Buareng bojone metu infusan. Ngongkon santri pertama cepet sementara.